wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Hargotirto lan Dinas Jajaran Perangkat Desa Hargotirto. Ingkang kula hormati para tamu undangan. Ingkang kula hormati Bapak Keamanan saking Polsek lan Koramil ingkang kula hormati. Ingkang kula tresnani sedaya masyarakat Desa Hargotirto ingkang bagya. Mila-mila monggo kula lan panjenengan sedaya aturaken raos puji anyuwun dumateng asmanipun Gusti Allah ingkang paring nikmat ugi kasarasan dumateng kita sedaya saéngga kita saged manunggal wonten ing adicara ing enjing menika. Boten kesupen selawat saha salam tansah alu-alu dumateng Gusti Allah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang alu-alu syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula minangka perwakilan saking Desa Hargotirto badhe ngaturaken agunging matur nuwun kagem sedaya panitia ugi masyarakat Desa Hargotirto ingkang sampun kompak lan berpartisipasi wonten ing adicara ing dinten menika. Inggih menika acara sedekah bumi. Bapak Ibu ingkang bagya mulya, sedekah bumi inggih menika salah satunggaling adicara ungkapan raos syukur kita dumateng nasanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti Allah Subhanahu wa taala awit sedaya nikmat ingkang sampun dipun paringi dumateng kita sedaya. Sedekah bumi ugi saged kagem sarana sosialisasi ugi kerukunan masyarakat sedanten. Mugi-mugi wontenipun acara sedekah bumi menika saged ngraketaken raos praseduluran kita sedanten. Mugi-mugi Desa Hargotirto saged maju ugi acara sedekah bumi menika saged kelangkungan kantos sae. Kap semanten kula anggenipun kula aturaken kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.